Dados garwa sampeyan menika boten namung setunggal kali dinten. Nanging pun ngrasake pahit getire wong omah-omah. Sampeyan penak, kula ya penak. Sampeyan ora penak, kula ya ora penak. Sampeyan penak, kula ora penak. Iki wis bola-bali. Mula nek sampeyan kekek perkara, nek sampeyan kekek masalah kaya ngoten, kula ora trima. Dewa-dewa ajeng kula tergalangi. Sampeyan mati, kula kudu melu mati. Sampeyan lara, kula kudu nglasake lara Mas Bagong. Tariem. Tariem. Ora nyono nek kowe jebul tresna karo aku. Monggo kowe sak suwene dadi bojoku blas ra tau gaweke wedang aku. Ning iki ana kahanan kaya ngene iki jebul kowe sayang karo aku. Tariem. Ayo karo bojone kalah dhuwur. Dadi ngrangkul entuke nggon kono. Tariem. Pokoke kula juru kangge vitamin. Heeh. Gabres lho, Kang. Cahe diang. Oleh dong. Wis ya, Tru, aku tak dhisik. Metu njaba methoke dewa ya, Tru. Ya sing ati aku nusul ya, aja kuwatir. Aku nusul. Sponsor borong anak-anak udah dirampungi. Ya maku mangkase. Nggih. Pokoke kula samapta kanthi sami geng diri. Samangsa-mangsa Mas Bagong menika kraos kelak kudu rumiyin. Kula puterke. Ngono wae aku njaluk pamit ya. Nggih, atos-atos. Mangsa bodho. Mbok menawa iki dadi lelakone Bagong kudu nampa pacoban sing kaya mengkono mau. Nggih, Pak. Pokoke anggere pacoban kuwi ditampa kanthi tawajuh, kanthi seneng, kanthi sabar. Wis to. Dalaning kabagyan mesti enggal teka. Mula garing nggih sendika ngestaken dawuh. Adimaja mbok tegake ewang-ewang ana ya tole. Nun nggih ngestaken dawuh. Petruk kowe sing gagah Adimaja mbok tegake sak saged-saged, Pak. Kowe ora bakal mentolo karo Bagong. Iya. Aku tak mlebu jroning omahe Bagong. Kok kaya mambu. Semur jengkol. Kaya mambu. Bakaran jadah. Bapak dasare saka omah ora maem. Mengke nek Bagong malah nesu lho, Pak, nek dijak kuwi jatahe Bagong. Nesu mbok men. Tak tandangane. Bagong sing ora wani wae wedine karo bapak ya terus. Iya, kenging ngasane bapak ngoten. Rombongane Bagong iki apa jenenge? Bolot laras wae. Kon ngunekke kesenengane bapak. Oh nggih. Kesenengane bapak napa? Aku ki nanti nek ora muni Santi Mulya kok kayane ora pas mergo kuwi pancen donga utawa nyuwun ngersaning Gusti muga-muga tansah manggya mulya donya iki dole nggih, Pak. Kok mungsuhe ora ketok ya, Tru? Mungsuhe iki do mabur, musuh dhewe iki dewa-dewa, mula ngati-ati. Dewa ki nek disawang cat katon, cat ora. Dewa? Dewa iki kaya demit, dewa iki kaya jim. Nek dipandeng kayane ketok, ning nek dikedhepke engko ilang. Wah, nek ngono kudu nggawa senter. Lho ngopo?
Nggo nyantri men aja nganti ilang nek gelut kok mungsuhe ilang ketok ya dilar menang saka ngendi. Sing penting diantepi le. Diantepi. Nyawang nek pancen kowe iso ora kedhep suwe, aja kedhep. Nek kedhep engko mesti ilang. Kowe terus ketara meneh. Terus kowe kedhep ilang meneh. Oke, penitenane mataku. Iya. Men ora kedhep dadi ora ilang-ilang. Ya. Sing praito ngati-ati ketok iki hawane rada adem-adem ngene iki. Semilir-semilir ngene iki. Ketoke nek dewane arep teko kene kok. Apa? Nek kira-kira ana swara matna nek ketok wis kuwi dewane. Jotosi ya Jotosi. Aku Jotosi, kowe Jotosi. Gareng nanti gareng, gareng masuk angin. Aduh. Kae kok ki ana alasane rumangsaku. Anggere menar nyambut gawe ndi sing masuk angin, ndi sing migren, ndi sing vertigo. Ayo mbuh ya wong bareng ya awake ringke kok. Tru. Kok kaya mambu minyak serimpi. Ha iki. Kita tandane dewa teko. Biar dewa iki ngati-ati kok. Heeh. Kok malik meneh, Truk? Mambu apa? Dupa. Dewa iki mamane dupa. Ki arep teko iki. Iki kok kaya sapi teng ya ngene, Truk. Kuwi aku ngentut. Mangan batang dengkulmu. Wambune ora omong. Nang raine iso ireng. Aja kok meng mambu nang raine iso ireng. Kurang ajar wae, Truk. Ndene iki nek teko kene ditandai kok. Heeh, aja kuwatir. Ya. Tuntuti lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Runanggono magawe gelarira wang ngapa iku iki, Gong? Iki sing marahi bongkongku plantingan ya iki. Lah ngopo? Sing ngene iki cilaka wae do dirambati cokor. Wong aku sangula lho. Ha iya. Kok ora wedi ya? Ayo ora. Ora galak kok. Iki kok tak sawang kok cat katon cat ora. Wong wilahi. Mas Tunomo sidam sekaring bawuna langgeng. Yen kowe takon karo aku Bathara Penyarian. Lho, iki sapa ngandelok tanda tangan Pak Carik? Lho. Pak Carik sapa? Kuwi Bathara Penyarian sing arep kuwi. Wah, branyak pasemone branyak. Sing mburi sapa? Lho, weruh karo aku Bagong. Weruh wae kacamata ya padha. Sapa wae? Ulun Atmajaning Bathara Guru ingkang angka 4. Ulun Bathara Indra. Bathara Indra? Iya. Sing arep Ulun Bathara Penyarian. Iki Bagong, dasar kepara nyata. Ngapa dewa-dewa do teko rene? Lho kusik to, kowe kok ora basa karo dewa iki anggepmu kowe iki titah kok ora basa karo dewa. Wis pancen tak niati. Tak basanono malah ming damai. Rasih do gegeran percuma, ya, Tru? Ha iya. Mati tak wujuti. Bathara Guru ya Sang Hyang Manikmaya. Ya Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Wani gawe syarat bapakku nyembah karo Bathara Guru. Monggo bapakku Sang Hyang Ismaya kuwi kakane Bathara Guru. Hah? Kok kon nyembah? Anggepe apa? Kowe dikongkon bapakmu kon ngajar aku kon bondo aku to? Dasar kepara nyata. Yen kowe wani karo Sang Hyang Bathara Guru kowe tak bondo tak krincung sik lebokke ning Kawah Candra Dimuka. Aku ora wedi aku.
Rek. Lho. Sapa gom? Rek. Kok rek? Penyarian lek ngundang rek ngono wae. Nek gedhe ya su ngono. Ngawur ben sisane nesu. Piye, Ndra? Kowe sisan arep gelut ya, Ndra? Piye? Radiomu piye, Ndra? Kanca prihatin lahir batin piye isih sukses ora? Weh, Ndra pleret. Ayo, araja ngembelo siramu greleng pancamu. Nek pancen ketok wani Bathara Guru ngene ngono adu argumen karo Bagong. Ora minggat saka arep aku tak cekel arep bokeh ning kaca ndur di muka. Bagong kene margani patimu. Maju legane ati wis ben mutar mbok men apa. Andati grojogan geguyon dadi tangisan. Kowe aleman kok. Lho. Aleman ngopo? Dadan nantang Ndara Werkudara iki ngopo? Lah aku ora mbelani dapurmu iki to. Kowe iki sing mau bengok-bengok nantang Ndara Werkudara barang Ndara Werkudara maju terus kowe mundur nek ora ditandangi ndak tuman wae. Ning iki dadi cilaka terus. Kok cilaka? Ha iki Ndara Werkudara goleki kowe. Kowe mesti dipateni karo Ndara Werkudara. Ha kowe, aku ya katut dosane. Wong aku ya nang kono. Lah kowe mau kok ora metu ngopo? Ha urung ngarep metu kok. Lho tegese kowe mau kok ora metu ngopo? Aku golek mungsuh. Lho. Mungsuhmu? Entuk Baladewa ora luwih cilaka. Rumah tahu kowe iki nek dolanan bebaya kok senenge ra jamak-jamak kok. Neter ketrimaning urip mudhar watur. Neter ketrimaning urip, Tru. Sisan gawe wong neter ketrimaning urip ya aja ming cilik-cilikan, gedhe sisan. Nek nganti Ndara Baladewa ngetokke Nenggala, ngetokke Alugara, ora wedi. Lho. Kok ora wedi? Sing jeneng pusaka. Kuwi isone ampuh ki merga saka kersaning sing gawe urip. Wah. Kok iso? Wah, ora ngerti critane Nabi Musa. Lho. Wah, kowe ki elek ya elek terus sok nekani pengajian. Lambene meh golek wedange kok. Nera entuk ngelmu. Nabi Musa kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi samplukno ning Laut Merah. Mergo entuk firman saka Gusti ngakarya jagat, tongkate dadi digdaya. Ning nek ora entuk firman saka sing gawe urip, tongkat kuwi ya ora ndedaya apa-apa. Oh, mula Nenggala Alugara kae ora bakal duwe daya apa-apa nek ora entuk firman sing gawe urip lan digunakake tumindak sing ora prayoga. Ora iki tenan iki. Nek ditamake aku karo kowe, monggo kowe karo aku iki wong ora tumindak luput. Yakin to? Wis to, percaya, mesti modern. Ngomonganmu ora ketemu gugur. Ora bakal temomo, wis to, yakin. Iki cilaka ya awak dhewe. Melayu ayo kok mulai yo. Mulai piye? Mulai nek nganti mulih ning Karangkadempel, matur karo bapak, nek Pandhawa 5 ora tekan Karangkadempel. Kowe seneng nek bapak terus mencicil, ha? Puas kowe. Kowe anak model piye kaya ngono? Bapak ngrungokke omonganmu, piye Petruk? Pak, Pandhawa lunga siji Ndara Sedewa. Dadi Pandhawa ming papat tur pustaka Jamur Sriwasada diasta sinuwun Ndarawati. Gluduk. Pengumuman berita lelayu. Puas kowe, ha. Arep ngame-ame warisane bapak kowe. Ora lah Dear kon piye, maju ya mutar, mundur ya kelangan wong tuwa. Nek cara aku ya, Tru. Tinimbangane mulih kelangan bapak, luwung ning kene dadi bledok. Si dadi bledok-bledok. Si bledok-bledok, si dadi bledok-bledok. Angel kata-katane. Ngono wae. Wis diiklaske. Mati ya iso wong urip sing dinteni apa? Kejaba ming modar ta. Kowe karo aku ki ming ngenteni urutan. Heeh. Saiki mati sesuk ya mati. Wis dilakoni. Sing mungsuh Ndara Werkudara kowe. Oke. Sing musuh Ndara Baladewa kowe. Sik. Iki wong loro. Ha iya. Lah sing mulih aku musuh Ndara Werkudara kok kowe sing musuh Ndara Baladewa kowe. Lah kowe ngopo? Aku ora wani kabeh. Ora wani kabeh ora. Apike kleru le nata wayang iki kudune nang kene.
Ora gendak-gendakan. Mula malih kok. Nek carane ketoprake metune saka kene ora saka kene. Tutuk ngono kok, tutuk saka kene ya ora apik. Ngono kok kon ngekeki kamar hotel. Ya mlayu ta ya. Yo. Mlayu nendi? Mulih. Iki awak dhewe mati tenan, Gong. Mergane mati tenan. Modar tenan iki. Kowe ngapa e? Kowe ngapa? Lho. Melayu nendi? Rono. Tiga. Ora nyono nek nasibe awake dhewe kaya ngene. Ngapa jane mbok terus terang? Nek kira-kira urku Dara ki ngandhake anak-anake. Giatut kok jontor-jontorsena. Terus kon nyebar golek awake dhewe ora usah wedi to. Kowe mungsuh wong tuane. Gatul kok jontor-jontorsena cecekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge kok. Santai wae. Nek ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Oh, bahasa Indonesia ora cocok berkata seperti itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek upama Ndara Garkaca tekan kene, Ndara Garkaca senengane nguntir sirah. Aku ya kondang nguntir bayar. Ndara Antarja nyembur, aku ya kulino nyembur. Ndara Antasena kae wong kocluk. Anak Werkudara sing ora duwe sopan santun, ora duwe tata krama, wani karo wong tuane iki sing Antasena. Antasena. Nek tekan kene tandangane padha-padha le petuk. Kowe mbiyen DSD dilatih baris ora? Oh iya. Pandu e. Hus. Pandu ki bapakne Pandhawa. Anu maksude pramuka lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. Iso. Sep. Istirahat di tempat, gerak. Wah. Gap gerak. Nek mengo-mengo ngono ya iso. Iso digulu Maksudnya nek balik kanan ngono ya iso. Hadap kiri ngono ya iso. Iso. Balik kanan. Gerak. Mundur 2000 langkah. Hei, srene. Aku nang kene wae kok, Truk. Kowe kirek kok kowe. Ngapa ora ngandani? Aku nek kowe wedi seneng e, Gong. Raimu pucet matamu. Rene. Ndara Antasena ora apa-apa. Asem. Apike njuk ngapura. Ngapura nggih, Den. Ora apa-apa, aku kocluk tenan kok. Dar kowe. Nek Bagong karo Antasena padha-padha le petuk, ha to. Guyon Cilubah. Wes wong tuwa kok dicilubah ora. Gong, Nun, Truk, Nun. Aku ngerti, kowe keweden to? Nggih. Mergo doyak bapak. Nggih. Bagong doyak sapa? Polisi. Anu namane Baladewa. Siwa Mandura. Nggih. Lah ngopo? Tak tantang cah kendele. Terus metu njaba rame banget. Rika Bagong panemane mendi minggat dhewe. Kula aling-aling bakul dawet. Terus melipir lunga kula. Terus tekan kene iki. Lah aku ki mau diundang bapak. Timbali Kang Rama. Heeh. Kon goleki kowe karo Bagong
kon bontotane kon ngerincung sikile. Mudhar ora kowe tekan kene. Ngopo mundur? Terus sampean wangsulan pripun? Aku njaluk keterangan karo bapak. Jane ning ngopo to Pak? Bapak crita nana bla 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 bla. Saiki iki ngono kuwi, Tru. Ora gelem jelaske ming bla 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 bla. Kuwi kudu wis paham. Ya. Pun ngerti ceritane. Wis, terus aku ngluputke bapak. Kakang Gargoco Kakang Turjo sing maune arep mbondo kowe ora sida mangkat. Wo, telat. Ora. Ora sida mangkat mergo benerke omongane Antasena. Lah aku tekan kene iki wis sarujuk karo Kakang Gargoco Kakang Turjo, aku arep ngewangi karo kowe. Tenena. Apa? Apa, Gong? Tenena, tenane. Tenane. Tenan. Lahir batin? Lahir batin. Gilani ora. Wah iya. Ngambung kok karo deleh. Itu. Ken mau ora to idoke to. Ora tak nggo dolanan. Jiji. Ngelae. Ayo. Terus carane ngene, maju mengko nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. Wah, iki ngewangi ning ketoke mung ngapus-apusan ki, Tru. Ha piye? Ha iki kok kon maju ki nek lara tenan lare nambani nganggo apa? Mbok ora sok aneh-aneh. Kowe aja ngeyel kok tapuk rambemu lho. Ki, banyu sungut iki. Ki nek tak peres metu banyune iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. Weh. Apik. Niku tukul napa karepe dhewe? Iki paringane Sang Hyang Baruna. Weh, bis dengkulmu mlocot. Baruna ki dewa. Sing iso liwat ngarep omahku ki Baruna jurusan Parangtritis. Gobloke ora. Nek maju kula mboten iso, kula ora iso kon maju. Ngene wae. Nek kowe ora wani maju, loro tak dandani gelem ora? Dandani napa? Tak dandani Petruk doyak sapa? Ndara Werkudara. Bagong doyak sapa? Baladewa. Nah, Petruk tak dandani Werkudara, Bagong tak dandani Baladewa. Ngopo to saiki ora? Ya gawe ya nanti, lah nyewa nanti. Lho nyewa piye? Sarana Cipta. Walah, ndak tak ngundang Cipta barang ora. Sarana Cipta ki tegese nganggo kebatinanku kowe iso wujud kaya ngono. Oh siap. Urung mesti lho, aja dijupuk sik, urung mesti. Ora mirang-mirangke rombongan kok. Lancang sak. Kowe nek cara kuno seneni kowe. Oh, ndukuke wayang ki ora kena mbadarke penonton ngono kuwi. Nek carane simbah-simbah mbiyen seneni simbahku mbiyen nek ana muni urung badar disebut jenenge urung jukuk. Oh. Oh mbiyen ki ndukuke wayang nganggo sasmita, Tru. Anggere dalange wis. Ah, ngene iki Werkudara. Oh, mbok kandhani. Anggere muni ngene Gatotkaca. Nanggre dalange Anoman. Ngajalange sapa? Antasena gundulmu mlocot. Ana wonge ora. Wis ya ngono wae ya. Nggih. Engko nek tekan kene, lah kula mengkene diajar nek Ndara Baladewa. Weh, nggo ana Baladewa ngembara mati glanjang ning kono. Kowe tak nehi kekuatanku ora apa-apa. Kowe percaya ora, Tru? Percaya, Nak. Aku kok ragu-ragu ya. Ora wis to santai wae. Weh, anggone kebaca dimati wae bles. Mati tenan kowe sing nang dhuwur sirah kuwi kutil dengkul mlocot. Kuwi diperes ora metu banyune. Ayo. Cilaka ora urip awake dhewe. Wis ora apa-apa mati ya wis ben. Ngono wae ya, Tru. Gong nggih. Manut pokoke nggih, pun pokoke tak cipta. Nggih, monggo. Ngampet-ampekan. Ayo, Tru. Ya. Oke wis, tak suwun karo sing gawe rup muga-muga kowe iso malik apa sing tok karepake.
Ngono wis malik ora ndeleng lho. Aja gembelo sirahe. Dek sapa iki mau? Dekmu. Aku kok pangling ya? Iya. Karo saya dhewe kok lali. Wis suwe ra pangling aku. Wis ndak kok ki ngomong kok ndak malah ora rampung-rampung. Nggih. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winaya ngesepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking ical wujuding Lurah Bagong miwah Lurah Petruk babar dadi wujud nata Mandura miwah Raden Werkudara. Kok kleru? Tru, Nun. Gong, Nun. Waduh, lek ku maca mantram sajae kleru. Sing karepku dadi Baladewa ki Bagong, lah kok malah Baladewane Petruk. Pun mboten napa-napa sakanane mon. Ora ada lungguh ngisor niki, Bapak Werkudara lugu dhuwur. Aku wis malih, Tru. Wis. Wis ora Bagong, wis ora Bagong kowe piye to? Aku wis Baladewa ki lho, sandangane wis ketok kok. Wah, wangun lho kowe, Gong. Bapak Werkudara aja lungguh ngisor. Lho. Apa nganggo pecah bane? Werkudara iki nek arep medhi ngono kowe. Oh, radong anake kok radong. Tenguk mburi. Ngadeg ora aja tenguk, Werkudara ki ora iso tenguk. Nyiu. Wah, ya wangun-wangun dandananku. Wangun ning niki bakale modar kok. Aku mati ngopo? Lah nek Sinuwun Mandura ngerti tenan, wah, iki aku medhep kaca, jejeki siramu. Iki. Wah, ana Werkudara sudet. Aku dereng mlendrong. Apa nek sudet kudu mlendrong apa? Ha kudu ora ketang sithik. Lah mlendrong ya ora sip. Diapure ra. Rada maju to, nggih. Coba saiki aja nganti ketara tak tes. Ora pangling kaya Siwa Mandura. Wah, anakku nggih anakku wong gagah. Antasena ya iki wakmu ing Mandura. Bektiku katur Pakde, pangestuku tambanono ndak gegem dadiake jimat. Bapak Werkudara. Aku mau dadi Werkudara Baladewa ae, Tru. Ora wis angel diganti wis gawe. Swara sing gedhe, swara weteng. Waduh. Malah muntah. Wah, wis sedina ming kisenan tahu. Muntah. Wis ngelih meneh iki. Suarane digedhekke. Buah. Nah, wis wang. Wis aja tuwah-wahi, aja tuwah. Anu apa rasa diputer-puter, Gong? Nggih. Ndak owah volumene, nggih. Bapak Werkudara. Wah. Aku ngaturke sembah ya, Bapak. Wah. Nganggo omongan. Wah. Ome wawe. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Bapak karo sapa? Karo ibumu. Saka ngendi? Tamasya.
Aja guneman sing elek-elek lho, Gong. Ngundak ketara. Yo, ke yo Antasena. Bapak-bapakmu ora bakal guneman sing elek. Ora Kudara slamet to, Yayi. Pakadure Baladewa kakakku slamet jabi. Pun ngenten niku ora apik pun mungkin nek diajar niki sing diajarne kula ora ketara. Aja kaya ngono. Aja sebrono-brono aku ki yo golek penguripan. Yo ora Kudara. Wis do linggo kene. Engko nek kae do teko tandang ngono ya Pakde. Wis ora usah kuwat aku sing bakal nandangi karo Nata Mandura apa dene Ora Kudara. Manggon to, Gong. Angel rono. Iki ketoke penak uripe, lelakone bakal penak ning ngrekoso, Gong. Iya. Tangane kleru. Ki nang kene. Pokoke kudu tata-tata. Iya. Ning kudu tekan kene, nek perlu kowe ora usah omong ngundak ketara. Iya. Nek nganti do tekan kene kowe omong malah ketara, aku arep diajar malah cilaka. Iya. Nganggo kata-kata, Gong. Kata-kata. Ben. Nek diajar kowe aku ora tanggung. Piye aku sik sing methoke apa kowe sik? Kowe sik. Aku sik? Iya. Lah kok arep ndi? Bali. Lho. Aja bali iki didandani Antasena kaya ngene men iso mirang-mirangke Nata Mandura kok malah bali. Wah. Kongslet Truk. Telake mingsle. Acing wara gedhe ora bali-bali. Loh, iki ana arep Baladewa karepe piye? Panos maning jajalan ate iblis banget. Iki aku kok ngedep kanca iki. Iki sapa iki kok nandang cara Baladewa iki? Wih, lancar. Jagat Dewa Batur ya jagat Mahitungara aja ngawur gawar-ngawur. Iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Iya apa ora Ora Kudara? Iya. Iki adikku lanang Jodipati sing dadi seksi yen to iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Iya apa ora Ora Kudara? Iya. Wah, panus maning jajak iki aku ora pangling iki. Iki suarane Petro iki sing mati iso kembali karo aku iki men Petro. Iso nyuara padha karo Baladewa men Petro. Lah kok dadi kowe iso dadi Baladewa? Ora sandataku yen benem tanpa guna. Ayo nang kene. Ditemtoke kowe omong aku sing tekani mati. Wah, kelakon mati dening aku. Mati dening iblis lalat menungso tenan kowe. Tenan kowe. Bajigur kenangan. Wah. Sapa iki? Ora Kudara. Sadron Jodipati. Wah, kowe ngembari karo Ora Kudara. Jeleh urip. Wah, aku sok jeleh ora. Karepmu piye? Wah, setan. Kowe nyuwara sing suwe. Wah, iya.
Ayo we dudu Werkudara, aku Werkudara, dudu Werkudara wae edan. Werkudara sabar. Ayo leren Werkudara. Menungso tatanan piye? Ayo mati teh. Wah iya, amuk. Prabu, Ratri Semailaras Prabu. Wah, Setyaki aja bisa kemat. Tripala Dewa Narpati Dwinares Swara Kresna kalangkung kalangkung tresnanira marang Diabanon Cinawi. Kresna wonten dawuh aja mbok pisah. Aja mbok pisah menungso ra tataran. Wani ngembari marang panguwasane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ngembari marang kadangmu Mandura. Kresna, aja mbok pisah. Inggih, kula ngertos. Kok Prabu sare. Wah, ora iso. Sare. Kula aturi sare. Wah, Kresna. Aja mbok pisah. Werkudara ku tak idake sirahe. Kresmin. Kresna, aja mbok pisah. Lah ida-idae men ora keju awake. Iya Werkudara sabar ya Yayi. Iya. Mendem. Kok Prabu aturi sabar. Ing atase pun Kakang Narendra Mandura dikembari karo menungso ora tatanan. Aku sing dikembari Kresna. Aja percaya kuwi Petra kuwi. Inggih, kula ngertos. Sampun to. Sampun duka kados mekaten. Aku dudu Petra lho Kresna. Inggih. Sedyaki. Wonten dawuh Prabu. Ya syukur si Adi ento iso misah karo mereka. Nggih. Menapa kok Prabu kersa dahar kepelan panganan dhewe. Setyaki iki ya aneh-aneh ora. Kok Prabu Baladewa Petruk ora aturi kendel. Lho, aja ngawur-ngawur. Aku dudu Petruk. Wis to. Ora usah ngapusi karo aku. Petruk apa dudu? Turu, senjata cakra taman. Ya Petruk. Konjo nggunakake senjata cakra ora. Wow. Dikon rene idake ndase. Wah, ngembari karo Werkudara. Kresna kakakku. Aku adimu aja percaya kalau kae. Aku adimu Werkudara. Iya Werkudara sabar ya. Iya. Wanggene kowe isih milih kaya Suden. Nganggo apa? Iki. Wah, didepke ning raine Kakang nih. Landhep apa piye? Bar tak nggo ngene si Brambang. Werkudara wis sembrut Werkudara. Cerewet. Kresna, wonten dawuh. Wi Petruk iki Adilana wi.
Kuwi wani karo pun Kakang mergo pun Kakang belani karo kowe. Lho maksire piye? Kok panjenengan belani kalian kula menika laripun kados pundi? Lho kok to? Siadi rak lagi wae 16 kok Guru Ngamarta to. Lho, nuwun sewu. Kula nembe kemawon sowan wonten negari Ngamarta malah dereng mlebet wonten ing Datulaya. Buktinipun Setyaki. Setyaki nderekaken kalian kula. Kok ora Bu, nembe kemawon kok ora Bundarawati rawuh wonten negari Ngamarta. Lho, kok sik? Kok sik ra? Lah sing gawa Pustaka Jamus Klima Sada iki mono. Memper karo Yayi Prabu Kresna, citrane tanpa beda karo Yayi Prabu. Ngasta Pustaka Kyai Jamus Klima Sada ngandhakaken Ndarawati ketaman pegeblok ing mau sapa? Lah rak tenan to. Wah, ta. Wah, Werkudara piye Werkudara? Werkudara piye? Piye lakon kaya ngene iki piye? Nganti Siadi mentolo karo Sedewa. Pon Kakang mentolo karo Petruk, kowe mentolo karo Bagong tadi. Iki piye Werkudara? Wah. Rasano. Wong ki nek susu ora nganggo petungan sing genep saiki rasana. Aduh. Rasano. Wong karo suarane dhewe kok lali. Pakulitan. Lho kok sik dadi iki genahe sing dudu sing nggo Pustaka Jamus Klima Sada dudu kowe? Sanes. Kula nembe sowan. Waduh cilaka iki. Wah. Dewa Sedewa tak tundung minggat. Lho kok sik? Sedewa ditundung minggat? Yo, Sing nundung sapa? aku. Werkudara nundung minggat Sedewa. Werkudara sing kae. Iya wis ngerti. Aku ora welu-welu. Mergo ora desaku. Lho kok dadi kaya ngono Werkudara? Sedewa mbok tundung kowe mbelani karo Nata Ndarawati sejatine dudu pun Kakang. Waduh, lah kok dadi kaya ngene iki piye Werkudara? Pustaka Jamus Klima Sada ilang, Sedewa ilang. Iki arep ana lakon apa sing tumandone negara Ngamarta? Wah, mbuh aku ora weruh. Saiki rasakno saiki. Apa dianggep sing dadi panyokra bawaning Nata Mantura Prabu Dewa? Kuwi luput, saiki rasakno. Wah, idake. Sapa? Mbuh sapa? Wong areng idak kok wedi lho. Ya wedi no. Kono Digdaya Padhake. Anggere lali suarane. Wa Prabu Piye? Satriya duwe nalindra menika dipun wangsulaken kados wingi uni. Kok Prabu? Piye Yayi? Lho, diapure. Weh lah, nono aku. Kok Prabu sampun. Aku anggepe kaya Baladewa tenan iki lho. Lho muni Yayi kok ora entuk iki yayimu dhewe kok piye? Iki yayine wong pirang-pirang. Piye Yayi? Kok Prabu sak menika ngaturi salin kados wingi uni. Lho salin piye? Piye ora ana salon sing buka. Nganturi salin wujud Petruk. Aku ki ya ora ngerti piye carane iso dadi Baladewa mau sing dadi Baladewa Antasena. Bola cilaka. Werkudara ya ora ngerti. Ora sinau dadi ora ngerti. Ora omongan karo kowe aku. Yung. Iki edan. Bokong kok dicubles ora. Ora tekan jero. Wong apa ya kaya ngene. Ya wis tak cipta srana ciptaning Nata Ndarawati kowe bali kaya mingune. Werkudara nggih. Werkudara. Piye? Ayo ili tengok kene. Yo. Madhep rene. Baji kering. Bareng ditotok suarane Bagong. Ngampleng cengele. Ra siap e. Bali kaya wingi ngene para kawan. Petruk, Nun.